Kak. Usum ora? Ora. Enggak, ya sudah. Ayo. Cepet-cepetan bosnya selak seneni. Heeh. Mendah poyo yen urip lan andika mesti Bapak tidak mudeng, Bapak tidak dong ya? tidak damang. Tidak dong. Ayo monggo. Mendah poyo yen tak asiko urip lan atiku mesti bagyo mulya njur lair katresnan jati njur lane nyuwara ndika wis sarono. Sampun terima kasih. Terima kasih. Bapak tadi minta pecah 1000.